Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi Family. Alhamdulillah kolak ala makjah pemirsa. Tape ini dulu mak. Oh dulu lo makjah. Pemirsa ada tape. Menyo melupur. Pisangnya di pisang Ambon nih pemirsa nih. Pisang rojo. Rojo. Lagi tape mak wingi karo buke ngadai kae. Mbak urip nak tuh saya ya. Iki lho. Tak done sik tape nih. Nah, ini lho pemirsa tape sing kemarin dibikin bayi kae lho. Sama gak mek kulkas. Engko ae nek mulai. Nah, iki mau sebelum kita berangkat iki mlebu ke tempatnya Mak Damis, kita mau siap-siap dulu. Iki mang jek enek si loro mak, gombahnya siji. Karo engko tak kekno Mbak Nana siji. Ayo mak kita berangkat. Hati-hati. Nggo motor. Oh, barudan pemirsa. Jadi ya kudu hati-hati alon-alon krimis ya pemirsa. Hati-hati lan waspada. Ndek mau dapat berkat. Aku terus gak usah masak. Alhamdulillah malah entuke mentahan. Ya alhamdulillah pemirsa nek ndrok beras, mie, roti. Alhamdulillah matur sembah nuwun nggih Mbak Kes. Lho ya. Lho, makjah. Sik aku tak langsung nggih pemirsa. Ngambil kingko sing loro masih punya Mas Dimas dan Mbak Indah. Jadi jek enek siji. Untuk dibagikan kepada mbahnya. Wani mak aku alon-alon nek gak goncekno Intan wani aku. Oh udan kok iso nggawa sampean. Udan dek. Sampeyan cantelno ngono. Nah. Berkate mentahan ya. Mungkin kan lagi dosum berkat, padha masak bareng-bareng kan daripada engko gak ke anu ya mak ya gak ke mam. Nek ngene kan iso dimasak dhewe sesuk. Oke, sampean gang mrono sih. Aku tak yo nggo motor. Alhamdulillah udan pemirsa. Jadi kingko anu pemirsa dapat undangan lagi dari Mak Damis. Aku mang ditelepon. Terusan apa jenenge? Aku di luar aku kasih banyak ya. Ada di banyak. Iya, aku tak rono. Jadi kita mau OTW ke sana. Sebelumnya aku tak mengeterke titipan dari Mas Dimas dulu ya pemirsa, langsung cus saja ya. Cus. Mbak Yun tunggokno montore Mbak Yun yo. Iki aku gak wani le delok tak bareng sela. Enteni lah. Oh, wedi aku. Sopo le? Kuwi kepleset ning kono ya saya. Anu keplesete kuwi sak montore apa wonge tok? Sak montore je. Lho lah kecemplung kali. Oh enggak, maksudnya kepleset ning brok urung nyemplung. Oh. Ya aku gak wani, Mak. Ya wis tunggoni ya le ya Mbak Yun njaluk tulung ya. Sik, aku tak liwat saja mbok jeblos nosek mercone. Aku dhewe ora wani kok pemirsa. Ya, hati-hati lho lah. Wis ndang adus sisan, Nduk. Mbak Yun teh nih. Aja mbok jeblos nosek le. Aja mbok jeblos nosek aku di. Serut nduk tenan nih. Jelas. Loh. Hati-hati. Pokoknya aku aja mbok jeblos nosek lang galang. Anu emak, apa nyemot bet nyamuk jere. Aku wani, Mak, nggo montor. Gak wani aku, Mak, tenan. Wedi aku. Ngene jerene. Wedi Mbah Man kula. Aduh. Oke. Mbak Yu. Nek Mbah Man. Ora usah maju kok malah maju. Tenan toh sam. Wah! Jerene pe mbok jeblos nangko. Angko nek Mbak Yun liwat aja mbok jeblosine. Wah! Aduh, Mbah. Nggih undukan anyar. Mak Jak, sing nyetel musik sapa? Pateni sik, Nggih. Kayak sekedap, Mbah. Nyon tulung nggih. Lali aku. Lali. Panen apa, Mbah Man? Panen sak lombok. Niki lombok, nggih.
Kula winginane bancaan mboten tumbas lombok disukani Mbah Nya matur nuwun kok Mbah, asalamualaikum nggih, Mbah. Niki jenengan angsal rezeki. Nggih, amin. Kene Mbak Indah. Saged nggih sen meja. Teruan Mbak Indah. Mbak Indah kali Mas Dimas niku titipken jenengan soalnya kan jenengan kan artis Mbak Indah le. Lah pripun bedina dicakan-cakan. Nggih Mbah Man nggih, iki Mbah Man suamine nggih. Jerene Mbah Nyai kaya Mbah Kemi merah. Ya, ya Mak ana sewu ning ngono ya Mak ya. Mbah Kemi versi gadu ngono. Nggih pun Mbah matur nuwun. Kula ajeng ndang siap-siap ajeng tenggene Madam. Nggih. Kula teh ngenten rasane gak kon rono. Nggih. Mbak, ngenten Mbak. Mbak Kis. Mboten Mbah kami. Oh, Mbak Dami jenengan. Mbah Dami nggih nganu kok nrimo enten terong, enten lombok, enten napa. Mbah Dami iki ibuke Om Toyo pemirsa. Nggih pun Mbah monggo nggih matur nuwun nggih kula nggih. Wis ndang mandi to? Nggih, Mbah. Terus berkati Mbah. Nggih le. Nggih sak tase le. Nggih. Calon ya. Yo mak ben cilik-cilik kan beli duki aku. Nggih. Oh. Monggo Mbah Man. Sik le, Mbak Yu tak liwat sik. Kok nek jantungku coplok le. Sik engko nek Mbak Yu wis mulai ndang. Kok nek Mbak Yu jantungnya coplok ora iso golek dhuwit le engko. Wis hati-hati alon-alon persiapan pemirsa terus ya aku tak ngeterno sik nggone Mbak Nana lho ya iki lho dalane ngene iki lho pemirsa delok toh ngene iki lho persane toh pemirsa lho sik cah pinter sayangku Mbak Yun tak liwat sik aku ki wedi tenan kok mbok jeblosi Sik ya, cah ganteng sayangku, aku tak liwat sik. Tuku adek ngantek sak kerondo ngono mang pirang ewu. Lah, 50.000 trimo mbok gobong-gobongan. Waduh. Galang, Bos. Walah. Sangune cah cilik akeh men kondi. Tidak THR Mbahku. Mbah kono, Mbah dong tuban. Nek montor le, sik montor. Nyampe tempatnya Mbak Nana. Mbak. Kanggone Mbak Indah karo Mas Dimas. Oke, makasih. Iya lah bendina tak kancangi dek. Semoga rezekina tambah lancar. Amin, Mbak. Sampai Pokoknya ya amin. Doa yang baik semoga kembali pada yang mendoakan ya, Mbak ya. Pokoknya matur nuwun. Iya, podo-podo, Mbak. Apa rono, Mak? Anu nggone Make. Nggone Mak Damis. Lah, Dek, sing ijo? Iya, omong mang kleru, gak sing ijo entek sebel. Apa nek tempe? Sesuk ae, Mbak, tempe. Tempe kan sesuk ya nek Dek. Sesuk aku kan belanja aku. Sesuk ae. Walah iki Karek kuwi biru, ungu. Nah, iki lho seger-seger di kelo bening enak. Ya wis, Mbak, sik Mbak ya. Iya. Lah masake kanggo sapan? Sajane nggo saiki, ndae duwe ndas manyung kok nyemplungi terong karo santen karang ngono. Karane ijek. Ya wis sik, Mbak. Alhamdulillah. Mbak Mela. Intan dapat rezeki dari pemirsa TikTok lewat Repa ya Bunda Dewi ya. Dari Mbak Mela. Mbak Mela ini ceritanya mau menikah, Nduk ya. Nah, menurut ceritanya calon suaminya ini lagi sakit, mohon kita bantu doa semoga calon suaminya Mbak Mela ini segera diberikan kesembuhan supaya nanti ibu juga ndak tahu, Nduk. Pokoknya kita sembuhkan, semoga diparingi sembuh, nggih. Kita minta sama Allah diberikan kesembuhan untuk calon suaminya Mbak Mela biar nanti waktu melangsungkan pernikahan berjalan dengan lancar, dapat rezeki nanti ditabung. Terima kasih Repa karena lihat TikToknya Repa ngono lho.
Terima kasih, doa terbaik untuk Mbak Mela dan juga calon suaminya dapat rezeki Rp250.000. Alhamdulillah. Ya sudah disimpan ya. Didoakan ya Tan ya, calon suaminya Mbak Mela dan juga Mbak Mela cepat yang didoakan. Iya. Semoga Semoga diberikan sehat selalu, amin. sehat selalu, diangkat penyakitnya. Nanti nek pas acara pernikahannya Lancar dan dipermudahkan. Amin. Ya sudah disimpan lagi wangi. Wedakane wis meluk-meluk kuwi mang wedak sak-sak mbok nggo kabeh. Gak siti-siti. Lah kuwi meluk-meluk no putih repa iki. Aku semen iki mang paling. Iya. Aku semen putih iki. Peluk kuwi terus kayak peluk. Perih. Perih, nganggo iki perih Bunda. Ya wis. Oke. Ya singgah nana. Iya. Duwe iki duwe aku mau tanggung. Kene tak singgahno. Singgahna Bunda, kene singgahna Bunda. Gak bedingku umroh intene maneh. Singgahna Bunda. Singgahna aku kene aman ya Mbak Wi kan. Ambek Mbak Min aman. Ma, iki apa tanggung budal umroh nah. Amin, insyaallah ya Nduk ya. Ngejak mak pa. Iya, mak pah dijak. Lah Bunda gak mbojak. Ya. Hah? Mak pah Ya. Iki dijak kabeh dijak ya. Ini bayi sudah bayi sudah. Ayo nek pengen neh Rek. Ayo. Lah tak dijak neh. Ya gak apa-apa. Ya wis muga-muga paring rezeki sing berkah barokah lancar iso tinggo ning gone Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Nggih, alhamdulillah. Sek le tak golek solusi. Sek dadi gak iso lewat soalnya nek mobil ning kono pemirsa. Dadi mobile sing ke belakang ki kan gak iso lewat. Ki aku tak tekok solusine sik karo Mas Mandor apa sapa. Ki suasana malam 29 ya Mbah Yi nggih. Mbah Yi bergandeng tangan mesra bersama dengan chef kita Makja. Tesik tauziah riyen Pak Munaji. Wingi ngene Mbak Indah nggih diselingi tauziah dulu. Alhamdulillah suasananya sangat meriah banget. Hati-hati Bu, lunyu Bu. Mak. Sangat ramai sekali. Alhamdulillah siap. Atas Mbak. Atas. Gini sinten Mbak Lipa mobilnya sinten? Oke. Monggo. Oke. 17.35. Konsumennya tugas berbuka puasa, tapi bukannya ada nggih. Kok buka puasa lan bukannya ada. Sing nomor 3 ciri-cirine wong sing bejo kuwi ngono. Ing dalem urusan dunya nyawang sakni nyawang sakni mbah-mbah ese metu aku ora diperhatekno maklum pancen mak-mak yo ngene iki ya lagi mak-mak iki kanggo soal ambek gage nggih kuwatir ora aman sallallahu Nabi Muhammad. Wes 5 menit kas menjelang buka puasa nek ing dalem urusan dunya, urusan rezeki iku nyawang sakni sore. Alhamdulillah
aku iso numpak sepeda motor. Lah emang mesaki tanggoku kae sing ora tau numpak motor tumpakane ontel. Senumpak ontel ya ngono, alhamdulillah aku numpak ontel. Tanggoku kae neng-ndi mlaku, sing mlaku ya alhamdulillah. Aku neng-ndi iso mlaku, tanggoku kae nek mlaku wis terang-terangan ora patek iso mlaku, jak lungguh suwe ora kuat, jak ngadeg suwe ora kuat. Mula awake dhewe iso tekan kene iki ya muni nek alhamdulillah. Sholli ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala. Sing nomor 4 ciri-cirine wong sing bejo iku ing dalam ibadah nyawang sakdu. Guys, tinggal menunggu azan ya pemirsa. Itim sudah datang. Nunggu azan. Dereng azan Pak Munaji. Sampun azan apa dereng? Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumbu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya, langsung minum. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Asem-asem, Mak Jah. Asem-asem. Monggo Dang sik. Apa le? Ada sing dicaplok walah Mas Dimas. Apitan Mas Dimas kan? Ya Mas Dim. Ya Allah. Sama saya. Ya Mas Dim. Ya Allah, alhamdulillah. Monggo Mapa Kinara. Oh, kali mangat ini. Nggih, monggo Mak. Monggo. Ini Sela mau ini katanya. Oh iya. Monggo. Iya, sik Intan sabar sik. Saya tak jukono nih. Gak usah tantu ibu tak tantu ibu. Sabar tak jukono. Saya tak nantu Intan sik pemirsa. Alhamdulillah. Nggih boleh. Ndok mbek ceker. Bunda pakai apa Bunda? Yo ceker mbek. Ceker ndok. Kereta senang. Intan pakai apa ndok mbek tahu? Selamat berbuka. Mbak Lipa, monggo Mbak. Jalur ditulang. Aku cukup jangan menir. Karo sambel karo tempe. Alhamdulillah wino. Monggo berbuka pemirsa. Intan mbek sayur temur tahu. Mbak ndok. Sampai tenang. Tak uyupi pemirsa, seger rasanya.
Warga. Amin. Enggak lanjut deh. Lokek lokek ya. Mbak sawah. Sawah. Mari budi koyo Pak. Dengan sambon. Intan sambon. Intan sambon. Ambil tempe ya, wis lanjut ke tempe. Mas Dimas lagi. Bukan ning kono. Cukup tempe 1. Wis sama. Jessica. Saya konten Mbak Hira milih hari ini video yang terbaik. Oke, untuk jenengan semua, semoga jenengan semua senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah barokah. Halo Sela. Permanda. Yes, kasih ini. Ya pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun maaf dan semuanya.